Mas Wono. Oh mboten kae lho. Ora Pak Wono. Kita kelantar banyak pun ayah Wiwit Marsono so ibu Wiwit mur adik mereka wonten dalam maindu gedung Breng Lamongan mat mendengarkan adik kaki hiburan Pak Roto iki wonten semangka tandha kula kedung adem Bojonegoro mat siap mat penonton Mbah Slamet Paluombo iki wonten dalu Paluombo sekarang Mbah Slamet Ibu Warina warung ngering gedung Breng so Bapak Ajeng wonten warung ngering gedung Breng mat penonton dan live streaming budal maidu delok warga laras
kadar lanang ra blancong. Niki Iya, abang Tuhan. gantungan sampun pisaranjang nanging kula dereng mekatan Kurang ajar do bojomu kowe. pancen kurang ajar tenan lho Mas Kowe bojo ayu ne bengi lah kok jarang dilakokno. Nanging kowe do iya Mas rondo gantungan. Aduh Cik, aduh Mas aku sabar ngenteni lirane pegatan. Pitik tresno Mas Apa nduk? saka kulino Yang dulu Cil, yang dulu kuwi kok Cil. saya suwe aku kok saya tresno Tak kaju. aku ojo kok tinggali lunga Ora aku lunga. wis trimo saka jagung godhong telo Wis serate sego-segonan tak gaduh. Delae. Alah.